Dibayi nya dibayi. 2000 Santai. Wes ki didol ora ya, Mas. Lah iki didom rata ya, teman-teman. Nah. Didom rata. Nggo parameter nuwun Ibu. Mugi-mugi rezekine lancar nggih, Bu. Grebek Dalem Jackson. PD Production. Halo. Bos iki ora satu piye nyetem. Mode muda iki. Ya nembak 10.000 watt. kok gumun aku. Nyanyi foto. Wong ayu. Napa lagune? Iki 5.000 dek kene Mbak 5.000. Dani, Mbak Dani. Loh, ya